Say,
Kawistara putra Sura marak sowan. Nah, iki sing arep apa ngendika. Iki Mbak Nurli. Nggih, pripun Pak Wardi? Wonten dawuh. Nggih. Iki simbah wis tumurun putra Sura. Do ngamuk mawon. Sesan wis ora dadi serang ngamuk. Iki sing diarani sumuk ora keringetan. Lha kok iso? Nek ora ngamuk ya kebanget. Tetep nganggo parian sebenarnya. Nggih. Monggo nderek wingking mawon. Nggih, nderek wingking kan? Nderek wingking. Asinten kamar mandi ngoten maksud ora ngono. Bahasane ngono kuwi. Nderek wingking mawon. Monggo para pradonga, para wiyaga menika saking kanca-kanca Surayudamana. Sinengkuyungan para pangrawit Sura Laras ingkang dipun pandhigani Mas Edi Busana. Busana nira. Nah, busana nira mulane iki pakaiane anyar. Nek jeneng ganteng kancane anu do blangkonan dhewe kok. Lah kena nggo patuladan. Lah iya. Ana sing peci sang. Peci topi. Pakai topi. Nggih. Mbak Nurli, wonten ing sonten punika wonten dalemipun Bapak Sukiyadi. Balasan Ibu sinten? Nggih, kalian Ibu iki ora temungan. Bu Nurli mbokne bojone aku. Bojone aku. Lah wong ora jenenge balasan. Lah yo ke Ibu ngono Ibu Sukiyadi. Ya iki ngapa ora dijak barang melu? Nah, mugi menika menika saged nggih door prize. Yo ora, menika Bapak Sukiyadi. Bapak Sukiyadi. Sekalian Ibu ugi sakeluarga karawat Eyang Permadi wonten sini. Hei, ngapa nek ngamuk barang mau ngapa? Assalamualaikum. Nah, kopine diombe sik. Mak seruput sik. Ya. Nggih, Mbak. Nah, ngapa nek ngamuk barang mau ki? Ngamuk aku ya. Lah iya. Kapan? Orang. Lah sekir. Yang mantep. Hah? Walah, Gusti ana soprano-soprano ngerti jenenge. Sampai wis arek bayar. Kula Ki Suwardianto. Ki Suwardianto. Nah, undang-undangane Mbah Wardi. Wah. Dadak diceprakno. Waduh, sing lemu sapa? Jasta iki Jasta. Magdalena. Iki nek cara nggonku mbiyen ki anu, halo-halo. Heeh. Jajalan.
Lah ya samune ya. Gumun. Nurli. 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 Nurli itu cahaya. Cahaya li kuwi bapakane. Sak ketemune. Lah tergantung. Oh nek kuwi ada. Iki ketoke gone tanggomu. Ngendi? Urung tau ngerti. Urung ngerti. Ada kenalan sik po. Nah, iki tanggomu dhewe. Dari tetangaken Margarita. Gusti. Margareta. Aku Magdalena iki Margareta. Nek padha-padha nganggo M. Iki Marjuki kowe. Lah ya biasa kari dhewe Marjipe. Pandoyo. Mbak Widya. Mbak Vita Widya, Mas. Oh, Mas tau ya Allah. Salah mbah ya kudune. Mbak Vita. Oh, Vita apa? jenengan saka ndi? Nah, saka Merapi. Kano. Kowe Sak kabupaten. kepengin kepanggih Kang Hamengku ganti apa ora? Aku menoreh kono. Bukit Menoreh. Oh, bukit ora oleh. Nah, Marjipe. Iki tak undangke Kang Hamengku ganti ya. Nah, iki nuwun sewu wontenipun Bapak Sukyadi sekalian Ibu kapure rumebet wonten ing lebetingipun panggung pawiyatan menika. Ya. Lah iki kowe cek gelut. Maju aku tak kiper. Sing kita cetok. Nggih. Acarane nadar. Kalian ibu. Nah. Menika nuwun sewu kula sak rombongan menika dereng sami tepang ibu menika ingkang asma sinten? Bu Wiwin. Nah, paring donga kalian bapak kalian ibu, monggo. Muga-muga diparingi lancar. Selamat rezekine ya le. Pokoke sing apik-apik. Dene wis tuwa. Ayo. Nadare wis dilakoni. Sok iki sesuk dikek dedongane ya. Ben kabeh to. Syukur-syukur nanggap meneh ya. Iya no kenal. Matur nuwun sewu menika sampun ngrepoti. Nggih matur nuwun Ibu, Bapak. Ibu Win kalian Bapak Sukiyadi. Oh iya, nuwun sewu Bapak Ibu menika saking Merapi. Yang rawuh, nggih matur nuwun. Dibawanya apa langsungan? Langsung berarti wis ngerti nggone. Wis. Lagune lelagon langgam caping gunung di Ora iso. Ora jare langsung wae mau. Lah iya. Lah iya langsung dijengglengke to langsung. Nah, ora nganggo jengleng. Ora. Langsung dek jaman tek ding ding. Iya, Mes. Nah. Yo isone jan jebenggur. Gandem marem. Ini Pak Martirana dhewe sakake. Prana iki kae pojo kae. Iya to jan yo. Karena iki kan nggon aku tak umetke kok. Kok stres itu? Iki lho. Oh, kuwi jenenge Wiru. Iki lho. Ayo, heeh. Ya, matur nuwun Mas. Sone nggone Neva. Kok nek bali tak ewangi nglung sapi. Nggih. Iki disiarkan secara langsung di Suni Perso YouTuber saking klien Alam Gunung Kidul. Wonten juga Ivalan Sanyota. Ivalan Sanyoto. Sing pojok dhewe. Surayudawana YouTuber. Saiki elok tenan di YouTube dhewe. Kandhane jatelan paling apik ngendi? Surayudawana. Takon ana mergane. Mergane. Ngajak aku. Karo aku barang, ya ta? Betul ya. Ya ta karo kowe to. Pokoke nerus, ya ta? Oh iki maine gerawan tok terus dimbui ya ta? Heeh. Kowe tekan pengidonan aku awan tok. Lah iki entik. Ngono to? Bener Mas Edi ya to. Melu. Bener Mes.
Ayo, wah kami tapeng gunung. Ayo yang bermati joget. Nah, ayo. Ayo, ayo. Tak tidak. Melu ragu serandal wae penak. Ayo kamu. Iya. Jangan. Ya Allah. Wah, mas lawe. Pak. Kuwale. Ngeten iki lho, Pak. Ndek Amek Sewu nggih, ngeten iki. Nah, iki ya tunggal dine. Balik. Syukur bisa nyawan gunung bisa dadi raja ora
omahe suwung jak nonton jatilan kabeh. Jak nonton jatil dadine ngomah suwung. Nah, pripun yang Anak munuk mau aja. Heh, Munuk. nggon aku kethek wong. Aku. Nggon aku munyo. Ayo, nyatane nggon aku kan munyo ora mungkin kae malah sok ketheke ngono kuwi. Waduh yo munyo kuwi. Heeh, kaya nek gebro kok munyo. Nggih munyo bener. Heh. Heh. Udah kok kandang. Apa? Itu temannya Pak Wardi. Nah, temanku kan dia. Enggak, temanku itu yang ada di kandang itu temanku. Oh, padha sendi. Ora wani. Padha gondronge apa padha kepiye? Ora sida. Ora sida padha gondronge. Rumangsane gondronge munyuk. Ora wani ndak dicetake. Syukur bisa nyawang gunung kita yang permadi pamundute dong. Sak menika sampun katur nggih ya. Kowe gelem nateni ora? Entang hamengku gati barek mundut apa pagi semua lelagon iso lho. Yang mana tadi? Itu lho, Bapak siapa? Bapak Sukiyadi. Bapak Sukiyadi. Ah, itu. Bapak Sukiyadi, Mbak menawi nyasaken lagon. Heeh, disareni aja. Apa? Lah, Apa? lambu lha apa? Nek dipunduti lelagon ki aja sok repot-repot. No. Badhe nyen lagu apa, Pak? Nggih, Pak, monggo. Mboten ora kok. Wakil Wakil Yo, kuwi. aku penak iki. Kelas ranku yo cakram kok ya. Tenang. Jajan nek kowe sing takon, ayo Mas. Maling. Iya, aku yo rono wis tak surai. Nuwun sewu Bapak Sukiyadi badhe mundhut lagon menapa? Mboten mundhut Ibu, ndak Ibu adate mundhut lho. Ora, berarti ra payu lagune. Oh. Mboten payu Lha tenan lho Pak Sukiyadi iki sak sok tenan. Nek nang ngelokke aku jadi maling teriak maling nek ngono kuwi. Mboten sarepet-repet nyut aku mau. Heeh. Jadi piye? Pak Sukiyadi ku sak sok nyatane iki lho, nanggap juatilan temene mbane. Atau ning saiki iki sok kepiye sok ora mundhut saiki iki. Wis komen pasrah. Wah, pasrah nggih Pak, nggih pasrah. Rasa repot-repot. Masa Meru. Sebelumnya sae rek kok ya. Ya kanca-kanca Sura Laras, lumantar kanca-kanca Sura Yudana. Di sing para penjugete pinjangklake penjingkleke jarane putra Sura. Iki wis iki manuk simbah sing rawuh mandi. Wah, ngapunten dalem menawi ngapunten. Sugeng rawuh, Mbah. Eyang Dewandaru sugeng rawuh. Ngapunten niki wau kula mboten mangertos malah jinglak-jingli. Wah, jan ketok nek ora ngurmati kalian tiyang sepuh. Mbok bilih kersa jumeneng. Monggo, jumeneng ya kula panggihke kan kagungan dalem. Yo. Nah. Kok lenggah meneh. Dileh mikir. Tak yo timit-timit. Yang Dewandaru ngatur niki yo ngaturaken sugeng rawuh nyuwun pangapunten menika keroyo-royo panjenengan rawuh wonten dalemipun Bapak Sukiyadi. Kula bilih badhe kepanggih kalian Kang Hamengku Gati. Nggih monggo Bapak Sukiyadi kalian Ibu Wing menika simbah dadi kepanggih kalian Kang Hamengku Gati. Nggih. Monggo, nah menika ingkang saged ngikraraken menika simbah monggo jumeneng mawon nggih simbah kula monggo Mbah jumeneng menika ingkang Hamengku Gati. Tut
Oh enggak mawon. Oh nggih, nuwun ngapunten Bapak. Nggih, susah nih duduknya. Enggak apa-apa, Bu. Iya, enggak apa-apa. Monggo. Apa lara? Jenengan gerah wae. Oh nggih. Lah, kepiye larane? Operasi usus buntu. Nggih. Usus buntu, Mbah, nggih. Dewa Daru, aku iya tulung yaitu Dewa Daru, muga-muga kawulaku teko rahayu wilujeng ana sami ora sami apa. Nah, saiki Oh nggih, ya disangoni sih, Mbak. Cuman mboten napa Bu. Nggih ya enggak apa-apa. Menika singgah tumurun menika badhe kepanggih kalian ingkang ngamungku gati. Kawulan Kawulan nggih. Ngaten kawulanipun Mbok bilih Bapa Sukyadi sehat pulih sejatine kados wingi-wingi menika badhe nanggap Sura Yudawana jakilan saking Kamal. Ngaten lan tarake muga-muga sekalian perjalanan juga rencana berbat lo aku dengan Bapak Suwati Sukyati Wajana Rupida Bapak Cepat rahayu semua rantar Bapak sing mau Saksyon kono aku dino aku gede nggih. Nggih, mesake sing kang suku kang pundi Bu? Yang mana? Kaki-kaki. Oh, dua-duanya. Nggih, dua iki kabeh yo. Dua-duanya iki kali-kaliye. Loro-lorone, Mbak. Nggih, oh iya sakit sekali, sakit sangat monggo kersanipun mangke dipun nggih pun iki spesial anu kok. Bapak Sukyadi sekalian Ibu. Nggih, nyuwun ngapunten menika ya. Nggih. Ya, mudah-mudahan nanti cepat sembuh ya Bu. Ini
Apa? Sampun menika Mbak. Sampun nggih matur nuwun Ibu ngatos-atos ingkang jumeneng ya. Nggih matur nuwun nuwun sewu Pak Sukiyadi ngrepoti. Nggih mugi-mugi mangke Ibu dangan. Nggih, sikile mboten gerah nggih. Wis. Mangga yuk kanca-kanca dilajengke sura laras. Timbah badhe mundhut lagu napa? Iya.
kusuk maning ati. Yo, tarik so. Habis kan. Ya sabar, sabar.
Sarak kondur durung. Sarak bali durung. Yo toni rono. Bemak dhewe apa arep kanca? Oh, ya. Wong loro. Ya kakane bali sik. Oh. Ya. Barang bae. Semoga betul-betul kalian masih baik. Langsung dibuat Kender ya.
Besok menyanda ya. Jam berapa balik? Jam 5 kurang seberapa teh? Oh, murah langsung juga siap. Heh. Langsung tok seblak wae. Ojo, ora usah nganggo anu, langsung tok seblak wae.
Ya, kanca-kanca lelakone lewung. Lulu. Sing yang satu monggo. Ayo. Yo. Ya, monggo. Lelakone Simbah. Mas Edi, lelewung kali. Cawak second lho. Agak bakso jogetnya ini mas dasarnya. Lelat. Iya. Iya. Oh. Ora aku mau. Apa tau? Setrum, suwek setrum lho Bang mau. Ayo. Iyo.